Oh, oh. Raraso aprang pupo lantit yong eleng koati panguripeng tapi bolot ingkang loto mau sati tandur neng depo irot. Oh Patih Andilo, wonten timbalan ingkang adhaus sinuwun. Mangertiyo. Pukulun Rama Wijaya. Wektu dina iki tapak semedi ana sajroning kendhaka ana ing pertapan Mangliawan kene. Mula kang saka iku iki ngono dadi kewajibanmu. Gonmu ngayomi marang Ratu Gustimu. Dudi tansah ngestaken dhawuh. Mula kang saka iku kayuhananing Pukulun Rama Wijaya. Tak pasrahake kowe lan para prajurit Rewanda. Nggih, ngestaken dhawuh. Kabeh Rewanda. Dina iki pagaweanmu ora enteng. Pukulun Rama Wijaya lagi ngelakoni talan Broto tetep bengan Narpati Sugriwa tuwin tak jaluk Patih Anila aja lirwa ing waspadan sanajan to ana telik maling Mangindra Jala ora kena nyaketi kendhaka kuwi mau liat ingsun kabeh aja pegat ing kaprayenan Amawi waspada ya kabeh para dewa wong sakrajo kabeh malah hawane dadi atis kaya ngene iki awit karsaning Bathara tan ana kang rubeda kok kados ngaten. Lha iya to kan aku
samya anendra kepada. Ini orang Gondro, Spiro, para prajurit Rewanto, andane Romo Wijaya padha ngletak turu kepati. Wah, yo iki titik pancine aku bisa nggunakake supaya ne bisa dusta Romo Wijaya. Ulah-ulah. Katon mencolong cahayanya omokai Romo Wijaya tak dosa nih. Jangan ngedapi-dapi topo wae ana sajroning kendhaga. Aja tok kira triganggo ora ngerti. Aja lok kelangan. Eh, para prajurit, swela kiri. Wis ben bubuk ngantuk iki. Kemuli. Sabar. Aku ngerti nek iki kabeh sedulurmu nek iki ben bubuk. Sabar. Iki mergo mbok ketabrak mbok kowe ya ora ngerti. Sabar. Jalarane opo ora ngerti. Bapune kuwi aja nesu-nesu. Sabar. Iki ora ngrembug ketek. Lah terus. Lah iki kethek-kethek kaya ngene kok. Iki yo kethek, iki ra yo kethek. Mau. Kowe ketabrak truk nek iki ora iki ndoro-ndorone dhewe. Kowe iki piye to iki jane iki. Eh aja rame-rame iki bubuk angler banget iki. Piye iki coba? Piye? Hah? Piye nek ngene-ngene iki piye? Ki mau sabar. Sabar. Wis kandha to, Reng. Nek sing wis yo wis. Sabar. Ya ora kok iki modare ndoro anoman tekan kene ndi? Oh, ora nek. Lho, ora nek. Warnane di dianu sik warnane. Sik. Kuning, ijo, abang, biru. Iso nganti di pulau soro kaya mengkini gitu. Niki mang napa ke? Kulah nunggu percaya penjelahan nunggu sekti mahamboro. Aku terus? Aku kemu ampun sak wiyah-wiyah kados ngeten to. Ndoro Anggodo. Ndoro Anila. Ndoro Sugriwa. Ndoro Jembawan. Ndoro Tanurwendo. Ireng iki ketek apa to? Ketek ogran gak le? Iki ndok anu no. Cocak rawun. Kok do klenger ning mang napake? Kosik to, Reng. Wah, kosik wong pawurku. Sakniki kosik kelas jaga wonten. Kok niku niki. Niki nesu tenan niki kula. Sabar, kok ketek malah keluarga ketek malah loro iki. Sabar, Rong. Kowe mak kuwi jaremu cerita yen to ndur anu mau mak klepat blas. Putih to? Heeh. Terus saiki ono kedadian kaya ngene iki. Terus sapa coba? Sampeyan aja ngono nanti. Niki wong dawuh. Iki kepiye to, Rong? Garek. Lah nggih, wau niku enten klebate Ndur Anoman. Nggih. Kula susul. Aku tekan ngriki kabeh pondok lenger ngeten iki. Pun kados ngaten iki. Dhisik. Reng, Gong. Aja sing mesake iki lho kademen iki. Bubuke kademen iki. Petro. Iki wonten dawuh. Wiwit mau ki Anoman tansah sarimbit bebarengan kelawan ingsun kok malah kowe kandha yen to ana Anoman tekan kene iki kepiye to? Pangapunten Raden, kula menika mboten ndura. Saestu. Sekawet anggen kula tejagi wonten tapel wates kalian Kang Gareng kalian Dik Bagong menika. Lajeng lah kok wonten mak blebet. Alon-alon sik mau. Alon-alon sik tik but. Putih. Kamangka
survei membuktikan apa kuwi nek ketek sing putih niku mung ndoro anoman apa sajrone paduka kuwi bebarengan kalau aku kuwi nilapake banjur paduka melaku menyang kene disiki laku perkara kados pundi anoman Raden paduka lak kertos piyambak bilih kula menika derek dateng paduka wonten pundi paduka kula derekaken ngertos kula nggih ngaten lah kok dumadak lamun ngono kawan nun nggih pripun coba kowe bener ngerti yen to anoman glibet ana ing papan kene nek glibate niku nggih kedak kula praktekke kok ngeten iki lho metune ngeten lho piye tru praktekno tru ngeten to. Wah, nek iki. Terus ngeten. Ah, lagi wis. Terus ngeten set. Hit. Bum, bum, ngoten iku. Niku putih. Aku ya mung manut kowe lho. Aku iki kira dadi rapati cetha. Aku mau iki pas gendahke karo Kang Gareng. Ngrembug kethek. Kowe jare mau klepat terus ngono. Kowe jajan iki tenan apa ora? Tenan apa leres? Paduka kala wau mboten nilapaken kula Raden. Estu Raden, napa giranipun kula garoh dhateng paduka Raden. Sih, ana kawan. Nggih, yen ngono mbok menawa ana bab-bab sing gawe cubriya ing ngarsane ingsun. Yen diwaspadakake para wadya rewanda iki durung temekaning pati. Katitik saka napase isih ketara, isih katon. Oh, nggih, nggih, nggih. Turu ke pati. Mula saka kuwi mulih bisa waluya temeng jati, jati temah nirmala, ewange wong ana kaku, aku bakal matek aji, murih bisa waluya meneh. Oh ngaten. Ayo donga. Iya iya iya, donga. Donga donga sing kepenak. Donga sing kepenak. Golek nggon linggo sing penak. Heh. Aja nggodha lan ngrencana. Apaning sun ya sun jatine urip tumatiku saka henu henang heninging cipta singang sono heng tawang towang prajaku sinebut uraken cana bebetenging rajek wasi. Ayo Narpati Sugriwa anila anggota lan kabeh kasuwun dening Sang Gunawan Wibisana tinungkulan Ron Rata Maosadi tangi rekahu tangi kabeh tangi. Ate malah sing klenger pindah. Wah. Eh, lagi dek. Kel. Ngapa? Kita yang ngompol lagi. Ondoro ketek. Terus kabeh. Truk. Nge Petruk malah genti kelengeri lho. Wis rampung, lindung aku wis rampung. Wiki lek. Wah, au. Wah, nuruani rong wis gumreka. Nuwun sewu. Narpati Sugriwa. Eh, kados pundi Raden? Kula menika nguwun ing ngatasipun paduka menika kaprasan kapasrahan rumeksa karahayoning sinuwun Prabu Rama Wijaya ingkang nembe mangsah semedi
wonten ing salebeting Kendhaga Kencana. Nah, ing parandene gunggon lah sing manah kula paduka sami tilem wonten mriki menika kados kito. Wonten ingkang tilem. Menika sampun dados tanggel jawab kula kaliyan para rewanda. Jagi kayuhananipun Pukulun Rama Wijaya ingkang tapak semedi wonten sak lebeting Kendhaga. Biyuh, saka rumangsaku. Wis. Para nayakaning praja sing mung nengenake kasaguhan ning golek-golek-golek. Tenane mblenjani janji tapi kewajiban iki yo ngene iki salah satu. Mboten. Kula menika menawi jagi tilemipun gilir gumantos. Dados wonten ingkang tilem, wonten ingkang jagi, sampun dipuntum, sampun ngantos paduka maiden. Pancen kedahipun menika ngaten. Sing saperangan jejaga, sing saperangan tangi, sing saperangan neh ngaso. Lah niki wong ngaten. Lah niki wong semanten kathahipun sami belasah kasulayah ngaten. Lho lho, buktine napa buktine? Buktine saksine iki, saksine. Nih niki, niku niku. Lah niku jenenge wong ngipi napa iso teles kabeh. Aja. Aja sembrono. Lah niku nyatane wong lek lho. Ya ta, bener. Nah, buktinipun kula. Ndoro Nerpati saderengipun Raden Gunawan kalian Ndoro Anoman menika rawuh kula mriki kalian Kang Gareng kalian Dik Bagong menika sedaya sami bubuk. Ora apa to Dik Bagong karo Dik Bagong lho. Kare Dik Bagong apa ya bener Dik Bagong. Lah yo. Dik matur Dik. Ngeten Liden. Ana maju. Maju. Sing diceluk Dik maju. Ngendikane ngendikane Kang Petruk menika sancak estu leres. Panjenengan kalau wong niku sare sedaya panjenengan ngorok biantre ora umum. Wah, ngati. Sapa sing ngorok sapa? Sing ngorok sapa? Iki aja nesu. Sing ngorok sapa? Nuwun sewu. Yai Nerpati Sugriwa. Nggih, kados pundi Raden? Menawi ingkang paduka jagi menika lajeng murca saking papanipun ingkang tanggel jawab sinten? Ngaten, ngaten mangkir miyen. Nedeng-nedengipun kula jagi kalian para rewanda. Wonten pedhut ingkang hanggembuleng. Lah, pedhut kala wau lajeng nglimputi dados sedaya peteng. Sak sampunipun pedhut ical kula malah sampun pinanggih kalian paduka Anoman lan para punakawan niki. Gawat. Yen ngono gawat. Sameneika semoga paduka teliti. Pukulun Rama tasih mapan wonten ing Kendhaga. Lho, menapa mboten? Mboten ical, Kendhaga tasih. Nah, monggo dipun taliti. Loh! Waduh. Wah. Wah. Ketiwasan. Pundi? Wah, ketiwasan. Ngene iki, ngene iki. Kendhaga ical. Loh, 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 loh. Teko. Apa to? Mengono ta. Heh ngopo kowe? Peniliki bar mati kandhane wah mboten enten sing turu mboten lho. Mengko iki. Lho. Malah kaya suporter bal-bal. Ya iya. Yen ngono durat mongkone kowe. Lah malinge kowe. Monggo nek maling nggih mesti pun lunga. Maling kok ning enggon iki ora njaluk. Ya Nerpati Sugriwa. Kados pundi Raden Gunawan? Wonten kabeh para punakawan. Nggih. Aku bisa mesthekake yen ana telik Mangindrajala. Wong kang bakal nindakake karti sampe kom bidung ngapira wang kepengin gawe ringking para wadya rewanda. Tegese ing kene lagi ana maling ana durat neko. Wah. Wah. Oh, wah, ya ngono kuwi. Wah, kena ra ditutne kaco lho engko. Yen Nerpati. Kula badhe manuki lampahipun Anoman. Paduka kulari tata-tata siaga wonten papan mriku. Ana kedaten apa iki mengko? Nggih, monggo nderaken. Kula badhe siaga kaliyan para rewanda. Bareng nyun pamit. Pamit. Nggih, pamit, Den. Nggih, mbok pamitira. Nggih. Ah. Wah.